Wong Jawa iku jarang pamer, Cak. Dudu mergo ora duwe, nanging mergo ngerti rasa. Ana pitutur Jawa sing ngomong aja dumeh. Aja mentang-mentang sugih terus ngece sing kurang. Aja mentang-mentang iso terus ngremehno sing lagi sinau. Wong Jawa iku luwih seneng bukti ketimbang validasi, Cak. Misalnya nek tuku motor anyar, sing penting iso digawe kerja, ora kudu di-post caption. Alhamdulillah hasil kerja keras. Wong Jawa iku ngerti sing dipamerno iku gampang ilang, Cak. Rezeki iku ora perlu diumumno. Sing penting manfaat. Mergo nek kakean pamer iku sing teko dudu berkah, nanging iri. Jarang pamer iku dudu berarti ora bersyukur, Cak. Nanging bersyukur ora kudu rame. Kadang sing tenang iku justru sing paling kuat.